open terus asem. Aku ngene, Bang. Jadi ra tak dia ini kan mang bagian. Kayu ra apa lho. Pak, dan pisan kas munggah iki. Dan pisan kas munggah. Di kosan ana belum Ngertos kula niku sing ngisor niku pring niku loro. Loro tapi kan tengah enggak masalahnya ya iki dawa iki cindek kan ilang sitok dijebuk gitu. heeh ora balik neh wong peok Kasine apa to? WC. WC.